Jumbara, jumbara, marinero, mambo. Yo. Alhamdulillah, bengiki Kang Gareng, iya tro, iso kasembadan, alhamdulillah, di terus ke, bu. Mangga. Para suling memandang suarane anjali agamane sholat lima waktu kudu eleng pring peparing dilanjut kenak rada grimes-grimes tapi ngayem ke ati mangga. Solo pantom rame iya iyo iya iyo suarane Bu Ima iki menake ning ati tenan. Nyos tenan. Ora apa-apa ora wedi. Yen nak ning ndhuwur panggung niki wis milik bersama. Plat kuning. Ora usah ngono. Iku dhewe yo ibuke awake dhewe. Ibu lah aku yo tetep doyan, Truk. Ora usah galadrah. Monggo dilanjutke Bu Ima. Yen lagune yang tembangnya arep bar banget penake, Truk. Alhamdulillah bengi iki sing diwanti-wanti, sing dienten-enteni wis kasembadan Kang Gareng karo kowe, Gong.
Angge, lha iki jane kok ana acara kaya ngene iki? Acara apa? Acarane yaiku nguri-uri kabudayan Jawi ning jaman milenial. Oh, lha kok iso mujute kaya ngene iki? Karena siapa, Truk? Ya iki amarga bapake awake dhewe sing dibangga-banggake niki Bapak Sutresno SHMM sing saka Jakarta. Tepuk tangan kanca-kanca. Alhamdulillah tak dongake kagem Pak Sutresno rejekine berkah barokah akeh. Amin Allahumma. Tak dongakno. Tak dongakno apa jeneng cah? Yo ngene iki kapan urung disawer? Modern iki nak nandoke yo ana wajibe lho. Lah iki urung ana wajibe kok yo mesti plegak-pleguk. Tak dongakno proyek sing ana ning sisih kono Wertuban deal. Amin. Tak dongakno bojone 5 truk. Ora usah kaya ngono. Lho, wong lanang kapan cekelan dhuwit akeh, perlu nomor siji kudu wedokan. Wedokan. Lho, wong jak kaya dalange ngene iki. Dalange cita-citane duwe bojo 3. Amin, amin. Lah kok duwe bojo 3 nggo ngrumati apa? Tenang, tenang, tenang. Selama masih ada Mbah Parmo, aku tenang. Mbah Parmo iku sapa? Masa orang ngerti Mbah Parmo? Mbah Parmo sing ungkek iku lho. Anane aku ayem tenan mergo nek guritan kono nek kandang ana sapi loro. Sapi niku kembar lanang wedok nanging piye? Dak yo berkah barokah ben iso nggo nyukupi keluargane iku rumat-rumatan sing ora ketok lho, Gong. Lho, tapi sayang sithik. Sayang sithik piye, Gong? Sapine ora iso modot. Yo anjek samono terus. Anggitku tak kon ngedol, didol kabeh terus dienggo gawe pendopo ngono lho. Wong wis tuwa nek mikir golekno pakan barang. Dol, nek iso kowe wayah, Mbah. Ora usah mikir, Mbah kowe dok. Gampang pokoke. Wis ora usah kakan gojek. Iki mergane ana bintang tamune sing akeh banget. Nggih. Lah kok sing dikenalno siji-siji Gong, aku yo ora ngerti kok. Lho, kok jenengku dhewe tak telok iki piye? Dalange Bento. Ora apa-apa, sing penting gayeng. Sing sisih kono jenenge sapa, Truk? Abe ngomong Truk iso Gong terus. Sing sisih kono iki Mamah Blewuk Jandra Bermani. Tepuk tangan artis dari ibu kota iki. Sing duwe ketoprak Wahyu Manggala ya iki. Ya nyuwun las sing lah kok kewani nggawa engko iki ceritane piye? Urusane Pak Tris. Oh, iya. Lah sing tengah kae. Tengah rondok pasak iki sapa, Gong? Kapan ana sing pasak-pasak ngene seneng? Lho kok Gong nah. Kowe kok goblok temen lah, Gong. Utagem kok pikiranmu kok bagong terus. Lah gene nek ora ngene ya ora lucu kok. Wayang sako tak bagong kabeh. Ngene iki Pak Didik wis menek sirah. Ya Allah. Sing tengah iku nggih menika Ibu Eni Wulandari saka Blora Mustika. Lah sing pinggir kene mau sing nembang sinom. Wah, waduh banget iki. Saka ngendi? Iki
saka Tulung Agung Jawa Timur. Basa wis manak telu dadine karek ning ngebrak. Aku yo jane pikiran iki lho, pikiran. Jane Pak Didik yo meneng-meneng kok ndlendeng ngono lho. Lah ora kok anake telu nganggur iki lho. Maksudnya resep piye, resepe piye ngono lho. Wong mbak kuwe siji ape tambah nang angel lho. Lah iku yo mongko iku rejeki saka Gusti. Wes, iki engko yo ana ndangdute barang. Ndangdute dimeriahno sapa wae. Ana Mbak Lola, Mbak Arina karo Mbak Rahma. Pokoke ndangdut karo wayang iki ditokno kabeh. Iki yo ana pelawake apa ora? Ana pelawake tapi raine karo Bagong malah ganteng Bagong iki. Kowe kok ngono iki piye karepmu? Anane pelawak nganti keseragepen perkara ora main. Urung payah gara-gara lagi nembang mari kangen wis metu. Tapi ya ora apa-apa, wong iku kudune cak-cek-cak-cek trengginas. Lagi bintang tamune sapa? Bintang tamune ya seniore awake dhewe. Sapa, Truk? Sapa iso sapa le? Cacah. Sapa Gong? Bapak Ahong Jolang. Bapak Ahong Jolang iki ya ora dhewean karo siji neh wonge sing wireng lumune akeh ngentutan misan. Sapa Gong iki? Sapa? Lion. Lah nek iki nek ora ndang ditokno iki payah iki. Ayo Kang Lion. Metu Kang Lion karo Bapak Jolang di apa iku jenenge ditembangi pokoke ditembangi sing enak. Tak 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 dangdut tak tak dangdut kendangane gol gol mekal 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 jogetane aku wis jumbo tak mari kok bisa tak. Mangga. Siji loro telu papat sikil getro. Yo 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 yo. Aja nyaruk. Sugeng dalu Bapak Jolang. Miken di miken di miken. Iki lo tanganku aja digeret to. Wis tok, wis tak watesi saka ngono. Tegor ae sakane. Ora. Sakane tegor ae. Sing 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 di omah iki lo saking wedine corona lah nganti saka-saka dimaskeri. Lho, iku mertandake berarti wong sing di omah iki cak-cak berarti tetap mematuhi protokol. Nah. Disiplin dong. Ya iya no. Apa meneh awake dhewe bengi iki oh dikersano Bapak Sutrisno SHMM. SHMM apa iki? Pokoke sing ngono ku lho pengacara-pengacara. Ora ngerti kowe. Eh iku ora ngerti apa kowe. Apa SHW apa? SHW sing diombe sirah bileng iku lho. Iku puyer. Eh? Puyer. Ha kancane puyer no. Puyer iku SH iki titel. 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 Nah, mulane awake dhewe iki kudu seneng-seneng apa meneh melok dalang kondang. Ora seneng aku. Lho kok ora seneng? Ngomongi pletoten to. Ngene piye, Kang? Piye? Ilate dikerok arit to no. Aja sing dikerok dikerok dhuwit kok kerok arit. Ben tambah ilang ilate. Kok iki dalang kondang iki. Iki kondang. Lho, ning dinggon payu iki
ana wong benakno listrik ya didalangi. Iya sembar. Iya ala-ala di ngene sapi lagi pecah kedawane dalangi ngono. Dinane layak aku krungu. Krungu piye? Bagel banjir dhek malah dalang. Walah. Lo. Iki disiarkan langsung ning gone Raja Polah. Oh. Apa? Raja Polah sok apa jenenge syuting. Ofisnya tekan aku ketularan kowe goblok. Lah iya ora apa-apa. Lang kowe bapake kok. Age iki lho dalang tanpa srati. Biasane dalang kono-kono ngombene apa jenenge kopi. Kopi jahe. Jahe ngombene kok mari mas. Pengiritan lho. Lho iki apa? Jare iki nyambi lho. Lho kok nyambi? Jarene ora entuk mremo. Lah iki malah grendep ana sabun bareng dengah. Monggo Pak Bu dijamin. Dijamin apa wong iku isine futsal, nggo ngerti jeding kuwi. Futsal. Eh? Futsal. Futsal. Nah iya. Jarene liyun kok futsal. Lho, lho jarene iki lho segede. Rasane atimu piye? Eh? Iki dari ya. Iya apa iki? Eh? Lah segede di. Lah tunggale gamelan kok. Iki selentem. Eh? Selentem. Lah iya. Gagange dawa cilik ning pucuke jeber. Iku selentem. Selentem. Mm. Bengi iki rasane atimu piye iso nderekno ki dalang Ananda Abinawa? Ya rasane ya mangkel ya ana. Lho, seneng ya ana. Kok iso mangkel karo seneng anu senenge nggo ndi? Senenge kumpul karo kanca-kancane akeh. Iku senenge. Senenge. Mangkele. Mangkele iki ku urusane piye? Eh, tak critani. Aku yo lagi iki kok ape ndagle kok mbayar. Lah iya. Aku lah yo podhae ndek mau nyangoni aku. Lho, liyo nyangoni apa? Nyangoni sapa? Nyangoni apa? Nyangoni ibuke. Lah ora masalah piye-piye iki matur nuwun karo Kang Mas. Soko yo ndandangi wae. Lah iya kok iso. Tegor. Kok ditegor kok ambruk. Piye-piye iki awake dhewe matur suwun karo Bapak Sutrisno. Matur sembah nuwun. Iki amonto ijab lan kabule, kok panjenengane diaturi rene. Lah yo kudu perlu iki. Lah Pak Sutrisno di aturi minggah wonten ning sasana mriki, Pak. Wah. Diiringi ijab kabule iki ngopo? Nah, diringi lancaran Sutrisno. Eh, ku. Lancaran Sutrisno nggih? Iya, iya, iya. Iki pokoke sithik-sithik diciptakan Pak Suyat karo Mas Nanda iki. Sesuk aku yo ngarang lagu anyar. Apa ngarang lagu apa, Pak? Judule Sajen. Kok Sajen? Oh, nggih, nggih. Ya arep kon apa, Pak? Nek Jakarta, Pak. Kon mancing ning Ciliwung. Iya. Cocok iki tanggal 26 tahun. Monggo, monggo. Niki katur pepunden kula Bapak Sutrisno SHMM ya, si Jumsi saka Jakarta. Diringi lancaran Sutrisno. Monggo, Cok. Sutrisno, naluri kabur.
Sutrisno. Sugeng dalu. Dinanda. Nggih, piyayine budaya. Budaya nganggo basa Jawa. Lho, asline niki Pak Sutrisno iki asline saka Rembang. Weh, asli kelahiran Rembang lho, Pak. Mosok. Asli kelahiran Rembang. Kiki aja gawe-gawe. Rembange ndi? Rembange ya iku sumber Grawan. Eh, ora Grawan apa ora? Kidule Sudha iku apa? Geuk Kidule Sudha. Grawan Kidule Sudha. Ndi? Ngawur jejere gajah. Lho. Kok teko gajah? Lah nek ngidul terus apa ora teko Karangsari terus balik rene to. Sugeng dalu Bapak, nuwun sewu. Niki ijab kabule panjenengan dos pundi virtual karo kanca-kanca karo Mas Nanda barang niki. Monggo. Sugeng dalu Om Zulang. Nggih, dalu. Insyaallah sehat ya maskernya dibuka nggih. Nggih, mboten napa-napa. Kula ora maskeran, kok nek maskeran aku geblak. Lho, lah kok iso? Babku bali. Kowe kakean dicari cabe bebek kok. Iya. Monggo Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa yang diinginkan Dek Nanda, Om Julang, kerso tindak wonten lantai 18 ya betul. Kalau ingin ane siaran datang MNC TV Tower nembi pisan niku kula. Aku tidak diceluk. Lah lah ke cara melok ono tak buak sisan. Aku ora iso medun kok. Lho, lah sebabnya apa? Numpak lip. Lip kok lip. Niki jap kok boleh kersane podo persa ya le. Nggih, Pak. Culang nggih. Nanda. Iki basa Jawane rada grodal-gradul. Mboten napa-napa, wong baru beberapa pendak kok. Lah nggih. Kok beberapa pendak. Maksud iki jarang-jarang kondur. Nggih. Saya ucapkan terima kasih buat timnya Dik Nanda, Om Julang. Nggih. Apa Ibu Sinden? Ibu Sinden. Ya, Ibu Sinden lah. Pokoknya semua kru lah. Semoga sehat, lho, sehat, sehat dari segala sehat. Penyakit yang lagi ngehit, ngehit ya Om ya. Mudah-mudahan Allah segala mengangkat penyakit tersebut. Amin. Dan para seniman bisa pentas kembali. Amin. Berinspirasi. Amin. Untuk tetap mengangkat budaya wayang kulit. Melestarikan, amin. Melestarikan ya boleh. Kita punya bibit dalam. Dari Dek Nanda ya. Wah, niki bendino. Insyaallah kita support bareng dengan apa karya-karya ke, mereka. Bendino kula oreani ben dadi. Lho. Oreya ilmune. Untuk menyikapin waktu. Apa? Istilahnya perkembangan zaman ya, bilang ya. Wayang kulit ya. Jangan ketinggalan zaman. Oh, tidak boleh. Enggak boleh. Nanti kalau terkesan wayang kulit terkesan itu tradisi kuno, nanti uri-uri kebudayanya hilang. Wah, tidak, karena UNESCO pun sudah meresmikan wayang kulit sebagai kebudayaan mahakarya, hanya milik Indonesia, bisa dinikmati seluruh dunia. Amin, amin. Tepuk tangan ini untuk seniman-seniman Rembang. Tepuk tangan. Pajake do mangan kok. Oh, mangan toh. Iya, iya, iya. Ya mudah-mudahan dengan adanya acara ini silaturahmi di lingkungan seniman Kota Rembang tetap terjaga. Tetap saling sinergi dalam mengembangkan dunia seni, betul, khususnya betul, di betul. Wilayah Kabupaten Rembang, saling leres. Mensupport, tidak boleh saling menjatuhkan. Oh, tidak boleh. Itu seni pun. Itu menyatukan, bukan tidak. Menjatuhkan. Ya, kuncinya di situ. Seni rumput. Menyatukan, bukan menjatuhkan. Mari kita budayakan sukses bersama ya Om Julang. Terima kasih. Karena kalau sukses sendiri itu sudah biasa, tapi kalau sukses bersama itu luar biasa. Luar biasa. Apapun profesi Bapak, apapun profesi pekerjaan, ditekunin, disyukurin, sehat insya Allah, Allah akan mengangkat kesuksesan amin, dari semua bidang amin, itu. Amin. Mungkin dari saya itu aja Om Julang ya. Berarti, intinya jaga kekompakan ya. Intinya pokoknya awake dhewe dari Rembang untuk Rembang, putra daerah pun mencupot kita untuk selalu kebersamaan. Alhamdulillah. Ini matur suwun soalnya kita ada dangdut, ada bintang tamune wage. Tapi ngomong saya pak, ini nak sadarnya Pak Tris mandap, ini kudune Pak Tris kedah nembang rin. Oh iya, oke. Kira-kira lagunya apa ini? Loh nembangnya ini yang ngetok no penyanyi ini. Lah iya, penyanyi ini diaturi rin, kok si tok, nek telur rakamot juga nih. Nah ini milih sing pundi pak, ini pak. Moga, milih sing. Lho kari dalange. Sing ayu okay. Pak Tris tak delokno. Yun. Eh ngawur ae. Ngapa?
Bojo ini kaget perainan ra nyanyi. Kadak nih kok. Anu Rahma wae. Rahma. Apa sitoke mau sing cilik mau sapa? Sing cilik mau Mbak Rialo lah. Sitoke sitoke. Arina. Lah iki Arina. Arina, Arina. Arina diaturi rene ya. Ngerti Arina ora? Sing saya mau to. Eh bojone Mbah Mo. Ora. Bojone Mbah Marmo. Arina iki penyanyi kok bojone Mbah Mo. Celuk. Celuk to. Heeh. Monggo Mbak Arina. Monggo Mbak Arina. Disepati Mas. Bisa ora? Fan tak tung dentung tak tung. Nah iso iku mesti. Walah yo yo wis ayahe ngene yo nyekel ngecekel kotak kok. Loh. Oh nganggo ngene. Mriki-mriki sayang, ora oh, rasa ngendok. Nah. Mriki-mriki. Mriki, rondok mriki. Mriki-mriki, maju. Kene wopol kene kok. Iki rondo angel soalé seh. Eh, lha iki ayo-ayo kok malah. Eh, kene wae. Iki gone supek iki kudu tak pawangan ae iki kok. Lanjut. Ora tanggo mriki iki kok. Kes, kes supena. Iki pinuk makan kok. diucapin selamat malam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Api lah ini nembang no nembang duet kalih Pak Tris duet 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 sing tinggi bayar ngatan iku nggih iku duet duet itu iku sing dalangnya malah dagel ya berarti aku jadi wayang dino iki ya malah penyanyi ini api ini kok wae wong ora Pak wae wong ora sidok. Pas sampe tak adolno sapi nduk nduk. Nek gede sapi nggih mboten kados niki to. Lha napa? Kados duka. Iki sinten? Nek supaya ben ra medeni iki ben duet sik. Napa niki Mas Tris? Mbuh no dalane bingung. Aja sing ngilangil aku gak tau main. Walah kok dijak main. Rawan Kalimantan. Salah kaduan. Lah apa aku mbagan. Lah yo yo. Matekno wong iki. Iki wis rada ado. Iki rada ado mbagan. Oh, aku sing nyanyi berarti khusus jenengan nembang Mbak Pak Tris sing mendampingi. Ya. Oh, niki okay. Termasuk campur sari napa campur es? Campur sari pokoknya sembarang. Oh, campur sari. Ah, monggo. Nek lali ampun diguyung nggih. Oke, gak tak guyung. Aja guyu, sik. Ora ora. Aku langsung ngambung. Ojo le. Aku ora guyu terus wong mrongos kok. Nyanyi. Nyanyi ora kira. Iku uga ana panyuwunan saka Mas Mansur Jakarta. Oh iya, Mas Mansur. Mansur iki mang njaluke liwung. Oke. Bar sak liwung terus lali janjine. Wih. Nggih dielengke. Ha, pokoke dipilih Mbak ana berbeda kasta ta wingi mau barang. Berbeda kasta. Ya berbeda kasta. Berbeda. Ayo langsung dipilah. Berbeda kasta. Nembang apa? Sak niki. Barbado. Turene duwe. Saiki. Aja nesu bocah ngene kok mbok nesoni sak. Turene duwe ta kok bali ae. Jaga protokol kesehatan. Lah iki. Iku padha wae. Iku padha wae. Wangie. Gak ana bojomu ambune keluk tok. Liwung iso ora, Mbak? Saget. Yo, Mas. Amit nggih, Bu Sinden nggih. Amit. Sesuk bukene kon nganggo katok suwek-suwek ngene. Lah kok mbok kon nganggo katok suwek-suwek gini Pak? Lah sampean mboten sanjang nek nganggo. Ora apa-apa. Lho ora apa-apa, katokan suwek neh ora katokane ora apa-apa kok. Yo. Neng ngapi ra katokan lho, Pak? Yo. Bolong. Lho kok ora tak bolongi neh. Apa nih? Celana nih. Iki bolong. Wis. Gunam kok bolongane akeh. Akeh. Wah, ijali. Rancang ngono. Aku ijali sayamu le. Aja wis iki wae tanggo. Monggo Mas, liwung dados.
dadyo ati sawiji cocok ambek kowe yo wis kene aku gemeter ora sah gemeter gitu ora sah tak obati dek ya Allah le ambek sene omah apik ndi yo ya apik iki ngadoh apik ndi apik iki no aku ambek iki ae pe karo iki bahaya gak apa-apa ngutan lho sampean gegeden no walah rene yo nggon anu kowe gegeden sampean gegeden dong aku mau sak min lah iki mau sak jendikan iki bahasa Indonesia jendikin ora jendikin rasane antik rona kowe iku kok ngesuk aku ae aja diamuki ya lagi nyetrum kok nek diamuki mengkeret apane sing mengkeret wong ki diamuki ora gelem minggat kok neh ora diamuk ayo nangi ayo ta ora yo yakin manis tenan aku gemeter ora usah gemeter gemeter aku suwo wis apa terae pertama gemeter ku nek wis kulino ora ora ya kulino awor dalang lha iki Mbak Rina perdana nggih kalih-kalih dalang perdana perdana menteri maksudnya pisanan-pisanan ngono pisanan tak pikir nek perdana menteri ayo koyo tarik sus tarik sis iya sis jenengku gak sis anu tarik na alhamdulillah yo saiki iya nadane sepira? Hayalah sholat. Heh, kok kaya sholat. Sak ngono. Aja ngono, aku gemeter tenan lho iki. Ya Allah, delok jantungmu. Aku gemeter tenan lho iki. Ya Allah, lah kowe gemeter aku malah kaku kabeh kok. Ya kok iso? Maksudnya aku tak ndek rono. Gemeter aku lah. Nah, kene merek Kang Mas Sahayu. Ora iki ne. Liyun, nggo namene omah kaya tales ngono. Ketemu iki ne. Lho, antik rene aja awar iku. Aku ndak najis lho. Ora najis iki gatel. Ben gegeden. Padahal yo nak gegeden. Sik ta aku nyanyi ta ora no? Ya ora ora ndak nyanyi. Bar nyanyi ndaur. Aku bingung nadane sepira. Sabdo. Sik no. Sabdo pandita ratu. Nyanyi aku wah. Oh iya wes. Kenapa kok senyanyi? Kowe iku ora paham. Aku njukono kunci. Tak warane. Ayo nadane diatur ya, Bu, ya. Ha. Sap, ya. Ayo. Saiki. Aduh, senyume manis e. Lah manis ta lah. Heh, do nyampira. Katoke mbayar minggon ngono kok iso. Nadane sepira. Nadane sepira. Sepira. Ayo, liane beru iki. Lha jarene ngene, nadane sepira kok. Iki durasi sayang. Piye ngene iki diambungi sing penak.
Sik tak menang sik. Sabda Pandita Ratu. Dirina. Sami-sami. Ya Allah. Langko kabiye yo gentenan. Soale iki ana permintaan. Ana permintaan judule Ati Keseksa. Ati Keseksa. Sing nyuwun kanca-kanca Jakarta sing Mas Mansur CS. Iki tapi sing nyuwun sing sijine sene nggone Kebun Sirih. Oh. Nggih matur suwun Mbak Rina. Nggih, sami-sami. Kula mbalik nggih. Balik rumiyin, monggo. Sane iki nggih. Bar bodo. Ya Allah penyanyi iki ya apa ya apa. Apa? Alah gendang kinong ben aku dhewe. Njaluk gendong. Iki nyuwun para miyaga malik pelak, Pak. Pelak, pelak. Oh. Pelak. I permintaan. Apa kok nganggo pelak? Iki bukane nang kudu metu. Oh iya jelas. Engko Ati Keseksa ya ditokke. Ketopraan iki. Bukane kudune ketopraan. Tutup. Tutup. Tutup, tutup. Iki apa iku ya? Iku. Oh, iki. Iku. Iki. Iku iku. Ya. Iki lho. Iku lho. Aku piye kudune iki? Lah mbok kok iki iki kok jare iku. Resikone wong ayu niki lho. Yo yo an iki lho aku gak aku. Mripatem lara ta ora? Mripatku bleren. Wong muni resikone wong ayu ya Allah. Lah nyatane aku mbok goyok-goyokan kok caroro. Maksud e iki ora perkara yoyan leh perkara ayu. Jajali sing wong pesek-pesek ya ora. Gonam ning omah mancung ta ora? Yo gonaku yo mbangir no. Iki nyewane ngantek suapan, Mas. Kok mikir? Kok mikir? Sablengermu, Mas. Lah kok mikir dijaluk? Oh, dijoli. Loh dijabut Mas. Dijabut wong ancin kabele ning kono ora dijabut. Eh iya. Nggih niki dos pundi Mas Bagong, Mas Garing, Mas Petro. Mek ape melu dagel. Abene kok tes-tes goblok ya. Heeh. Sing bener iki kes-kes. Kes dhuwit. Oh ya iya. Iki diaturi apa Mae? Ketopraan no, ketopraan iki ana panyuwunan duweni kudune ketopraan. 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 Nganggo judul apa? Judule sembarang. Apa ana judul sembarang dhewe? Ketoprak kok sembarang. Lakone apa? Lakone Sariden. Oh, Sariden. Aku Sariden. Aku. Aku Sariden. Aku momok. Kowe iki kok momok, kowe iki branjung. Eh? Kowe iki aku Sariden, kowe branjung bojone Eni sing nyolong. Aku engko sing mbok arani nyolong duren ya. Aku dadi apa? Ya oke dadi macan ah. Masuk macan nek wedok. Mosok macan lho. Iya. Iya, macan nek wedok tak meong. Meong ngono. Ki engko critane aku mbok darani nyolong duren engko sing dilo Mbak Eni ya. Pak aku mbok swaduki. Aku kok terus dimiki Bu Eni. Lho. Kok dimiki iku? Maksude iki dijukokno ngombe iki lho, dijukokno ngombe. Eh, ngombe banyu. Ya, masam ngombe iki mati malah. Kok iso mati? Kedaluwarsa ra godhokan e. Mbahmu. Pun, ora mulai. Duduk. Duduk. Aku bojone iki. Iya. Bojone? Ya Allah. Aku najis tenan kok. Ora ngono. Lah piye to sayang? Berarti aku nek nyeluk Kang Mas. Heeh. Aja undang Kang Mas.
ndak lek. Mosok lek karo bojone. Lek. Iki durene tuwa-tuwa. Bune, iki durene wis tuwa-tuwa wis wayahe ngunduh. Piye iki carane ngunduh, Bune? Ate rono raim gen ra ketutupan. Kowe anjuk rene lho, Bune. Kandhane iki kon negarae ora ora gelem ya wis awang tok lho. Bune, papah gumun. Ya Allah, gak papa. Eh, aku iki jane iki bingung aku lek nyelok piye ya, ngono lho. Ana ketoprak jaman biyen papah. Bentome kaya entut gedang ngono. Papah. Gak sing bener piye? Ya aku bingung ngono wae kok papah. Bune, aku bingung. Terus pundi Kakang? Duren angger ceblok kok ilang. Angger ceblok ilang. Lah terus parake ning ngendi Kakang? Lah sing ngro sapa, Bu? Kae Sariden Nyolowadi, Bune. Kakang. Piye? Idumu muncrat e. Aduh, aduh. Mbok nganggo masker kuwi lho. Iki maskeremu. Ngene. Aku Nyolowadi karo Sariden, Bune. Sariden diwinane moro rene njaluk warisan duren. Apa iki sing nyolong Sariden? Ya durung mesti to. Undangan Sariden. Mbok aja suudon. Undangan, Bune, kok sok udon niku lho. Ora leh. Sujana. Toprak suudon. Sujana lunga e. Sujana malah miyang ae. Sujana ki curiga. Bune, Sariden celuk. Den. Sariden. Den. Bun. Den. Sariden. Ana apa, Kakang? Rene merek kok. Yo, aku tak merek. Lungo. Aja galak-galak ngono kuwi to, Kang. Galak iki. Kowe yo sing nyolong duren. Lho, kok aku to, Kang? Aku ki jaga, malah angger-angger ki duren ceblok tak parani ora ana. Ning aku iki saiki wis ngerti. Aku mbok aling-alingi lho gak ketok gambarku. Wis ngarep ana lho. Kowe sing nyolong. Lho, kamu jangan berbohong ya. Yes, Leon. Piye lah? Nak ngamuk iku kurang kurang semangat. Heh? Oh, kurang semangat kowe nak ngamuk. Ora iso ngamuk. Ding! Ekspresinya mana? Kowe nyolong ya. Kejekmu iki lho kurang gagah. Kurang Mbak. Gagah. Ijin. Kowe nyolong duren. Jangkrik. Piye? Ora usah ngantek ngono aku wis krungu. Aku iki sak ngerti ku angger dulen ceblok ilang jebule iki digawa mati. Aja mbodoni kowe, Din. Tenan. Ora ana nek kene iki ana macan kaya ngene iki. Ing tanganmu nyolok wong. Lah kene kono kok Bune. Lah kaya pensiunan Bune. Menghayati. Oh iya. Lah kowe ngerti sing nyolong sapa? Nek kowe pancen ora percaya, engko bengi tibane kala mangsa tengah wengi wayahe duren cublok. Aku kang bakal ngerti sapa sing dadi macan. Bakal tak buktekno lho Den, aja ngapusi kowe. Aku tak jaga. Heeh. Aku tak jaga. Ayo Bune gawe anak sik. Gawe anak. Lah piye? Ayo padha. Ayo padha jaga. Lah. Duren anger ceblok kok ora ana. Kae. Kae. Mesti kae sing lah iki macan iki sing anggar. Macan kok kokok ana. Macan kok kokok iki lho. Macan iki au. Wah. Iku serigala. Iku serigala. Macane piye macan? Meong. Iku kucing. Iku macan anakan. Lah macane piye? Iki sing mare-mare angger-angger duren ilang. Iki sing mare duren ilang. Iki sing nyolongi duren jebule.
duren anggar ceblok kok iki aku sing dialani. Aku kakang Brandung ora percaya jebule iki sing nyolong iki. Iki. Bayu. Piye, Dik? Kae macane. Kae macane. Iki macane? Macan. Kecekel. Kecekel sing nyolong duren tak pateni. Tenan iki. Tenan. Lho. Eh. Kaget kaget piye? Kagetku ngono iki kok. Ceritane marah. Aduh. Kowe sumpah dadi sindir kok wis lali tak dadekno PK lho. Ngene lho. Lho. Kakang Branjo kok. Lho. Ora omong aku kagetku ngono kuwi kok. Kaget mergo iki bojone sing dadi macan. Ayo. Lho. Kakang yo ben wis kok tabuhi ngopo? Lho, lho. Kang Branjung mati. Aku nangisi. Iya le. Mbok ben golek neng. Dapure ngono ditangisi. Kok gak sayang belas lah. Ketoprake dibari bojomu ora sayang kowe. Apa aku lemu ya? Ora perkara lemu ngentekno beras jatah iki. Kok dikokono iso. Piye? Bojone genti slamet ae piye? Aja. Bojone selamat malah reso mati. Jane aku cocok karo sampean no. Cocok karo sampean. Lah iki berarti ngene adegan roman. Apa Bu En iki dadi mboke momok, Pak Jolang iki dadi Saridin nalika semono di Kunjara iki lho jenenge. Oh iya. Ditahan. Ditahan. Yen bisa. Lah iki dadi opo neh? Mengkene iki dadi opo? Lurah Miono, Lurah Miono. Lurah Miono. Bagian adol-adol weh. Seneng aku iku. Lah iya. Cah iki melok neh le. Cah iki melok neh. Bagian ngodol-ngodol kok. Ngepuk-ngepuk inggon. Wis saben ben urip kok. Piye ngene iki tak gendong ae ben dosa rasakno. Mbok momok. Aja guyu ah. Kok guyu? Iki perane nangis mergo ape bali ning gone pakan jaran. Pakun jaran kok. Iya pakun jaran lah ya kon makani jaran. Ayo Pak telutur Pak. Mbok e momok. Yen pancen wis koyo dene mestine Gusti Kang Murbeng Dumadi. Kepiye wae aku wis iso ketemu kalawan sirahmu. Ning aku reso sak pejagungan suwe. Momok timbang sing apik ya mbokmu. Kakang cengkal pikang. Sapa jenenge mau? Sapa? Saridin. Saridin arek cengkal pikang. Lho kok cengkal pikang iki? Iya. Saridin. Saridin, oh iya. Aku nyeluk kakang apa pakne? Kowe iki ra dicengkali lah ya blusak-blusak kae. Pakne momok. Pakne. Au! Ko? Maksudnya kan nek alas to. Pur kene jero omah. Oh, nek jero omah. Aku tak balik ya mbokmu. Mergo aku wis kudu ana ing jero pakunjaranku nek jam 1 ora ana malah ora dadi. Gawe karo. Durung mari kangenku kok wis mbok tinggal to, Kak. Nek mbok momok. Aku Kiki kenapa? Lha jane kok sedih nangis. Ya ning nangis iki ora kaya ngono. Aku tak balik engko selak umpamane momok iki timbang sing apik susume. Apa? Susune. Kok susune? Susune aja ngantek telat. Rino beki aku memuji marang Gusti supaya aku enggal iso kumpul meneh kaya wingi wuni. Aku balik. Iya, Pak. Kok momok? Aku Pak Nek. Aku pamit bae momok. Tok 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 tok. Tenggo tenan. Tok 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 tok. Sampean ninggalke aku. Pak Nek. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Pak Nek, kok kebangetan lagi sampean. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Eh tok
tok tok. Aku durung mari kangenku pane. Tok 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 tok. Sarini. Jenenge bojone Sariden ya Sarini kok. Kok rasakno. Iki anu Yun. Piye? Nek ora ditokke 10 8 iki ora ganjil. Nek kedobrakane wis bar piye? Lah piye kok ora tok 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 kowe anu takne. Lah ora krungu. Biasane iku gandrung. Alah gaya mape mek bati kowe. Hah? Kowe iso gandrung tenan ta ora? Alah mbok yakin iki lho. Jajali. Jajali. Yakin iso? Gak iso aku. Rasakno. Ayo. Kobar tayub artis, kobar artis iki kok ana permintaan ati kesiksa. Nah, nggih. Monggo. Mbok iki kok sing nyanyi. 10-8 iki kanca-kanca nyuwune 10-8. Nggih. Niki nggih ditenggani saking keluarga CFC, Pak. Oh iya, sugeng dalu. CFC padha kumpul ya entuk salam saka CFC saking Semarang. Padha nyimak. Oh iya iki mau di ME Dalang Muda Semarang ya kirim salam. Nggih, matur suwun. Mang Janoko sale ya teko kene. Rawuh kene. Bose bose sapa Lase? Sapa jene? Bos Lase kok. Bos sapa? Mustika Baja. Mustika Baja. Lah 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 mbah pemain sinetron. Pokoke teko kene kabeh. Kabeh komplit. Nekat menawa wong kuwi yo. Ayo diwujudke 10-8. Monggo 10-8. Mas
Sembah nuwun Mak E, sembah nuwun. Diceluk neh. Ngetokno sing artis mau artis meneh. Artis sing wis kaloka. Dik Lola. Lola. Monggo Mbak Ria Lola. Monggo. Aturan mriki. Disepati Mas, Mas Ivan, ayo Mas. Lerekno lah Mas. Oh, enggak. Sing pertama mau wis ngono, engko tak lerekno ya flashback to. Dek mau wis ngono ta? Ala bracaku keri ngene ya. Nek kowe kok ngono neh mundak cashback. Flashback. Oh, flashback. Apa iki flashback? Flashback iku ya baleni neh. Baleni. Asaku nek keceples ngono ya Mas. Enggak keceples. Kayak nek erti Lola muni Mas ngene jajal Mas ngene kudu elek piye le Mas lah kan tadi seweteng aku kok seneng piye aja seneng ya Mas aja seneng aku kok isin no Mas biar iki yon bojone delok lho bojone delok sepurane lho ya aku gak ngerti sing maksud maksude tapi bojone piye Mas ora patek roh lho lah kok gak patek roh iku lah manggone ning guri kok ngono piye penyanyine kok ya ketok ayang-ayange lah Mas sayang-ayange lah piye antarane aku karo Lion mbok pilih sing ndi mbok pilih sing ndi iki ambek iki iya lah dikira-kira ganteng sing ndi ngono ndak tak pilih no aja perkara ganteng iki perkara ajure nah ajur ya ajur sampean ya Miss kok iso. Kewate. Iya ora. Hei Mas, iki ora medek-medek piye? Iki lere kamu lho, lere kamu. Aki nek Mas. Ngene ae piye? Sikile serampang ae serampang yo sake. Ku nek pincang malah apik. Lion. Seumpama iki ke corope lanang tenan ora? Yo lanang lho. Cara tak kon ngerayu Mbak Ria Lola piye? Nah. Wani ora? Ayo ngerayu. Layu lah ngono ku. Oh gak ngene iki saka ning kene lho apa lah Cak? Saka iso. Iki sesuk ape didol saka. Nggo nekori iki. Wani ngerayu ora? Ndang dirayu. Wani ya. Ndang ya, Mas. Kan ini kaling-kalingan saka kok iso. Kamu kesini dulu ah. Kesini dulu. Iya. Kamu kesini dulu. Nah, kena turuti. Aja mepet-mepet ya aku wedi weteng e, Mas. Lah kene kok wedi. Wetenge rapati. Lah kok nek mepet jedul ngono piye. Wetenge ra apa-apa sing bayangi sore. Engi sore. Dengkul. Kabele lho kabele maksudnya. Tapi ya kedang-dangan weteng Mas. Nah, boleh pegang tangannya? Oh, boleh Mas. Sing kiri apa sing kanan? Yang kanan. Oh, ngono. Sidik ae ta iki. Yo akeh. Oh, separo tangan. Tak ambung sandal. Ya iya. Nyoh, ya steril apa ora? Ya steril apa ora? Oh, bocah rapi ya sore. Corona kena aku ra tedas. Ora tedas. Soale wong elek-elek iki bebas corona. Eh, ngono. Yo to lang. Yo bener. Ora ngono, bring asem ning kene tok iku piye, Mas? Kok bahas bring? Aku mau kena gedang. Kena gedang. Barangan gedang. Berarti mau gedangnya gosong ya? Iya. Aku sido rayu pora lang. Yang ndang dirayu. Ndang ya Mas. Dicekeli kok iso. Tangannya halus ya. Ya halus bocah cekelane komputer. Apa? Apa? Komputer Mas. Pupune aja loro ya. Jajal, aku mau tanya sama kamu bebek. Wah. Saya tahu terus kok bebek iki karepe piye? Bebek karepe. Wis saya iyane ae wong cah. Aku mau tanya sama kamu bebek. Apa? Iyane. Aki Mas ya Allah. Iya. Saiki mesti ape mati ketara. Gak
ape mati. Ya aja ngono. Kok dicekel tangane ndang ditakoki ndang dirayu mbok ceteli terus ae. Aki amis. Nama kamu siapa? Pengen tahu atau pengen tahu aja? Pengen tahu. Oh gitu ya. Iya. Ngarepe anggurine amis. Apa? Ngarepe. Asu. Asu. Lah ngarepe anggurine uwi. Biar beda, ngarepe anggurine A. Oh iya. Mau tanya sama kamu. Apa? Kamu suka memakai minyak wangi ya? Oh iya suka dong. Kamu minyak wangi itu suka yang aroma apa? Oh manis mes, kayak aku. Guyur apek no. Aroma apa? Huh? Aroma apa? Manis mes. Manis? Manis ya. Manis ya. Saya bisa menyulap aroma yang kamu sukai menjadi aroma stroberi. Lagi. Bisa dibuktikan. Iki kapan iki sulap iki? Iki jaro bisa dibuktikan. Kapan iki dik mau? Ngakek dik iki mau. Ora dik iki mau ya wis. Ndang ya, Mas. Aku merem sik ora iki. Danyang nganguk. Lah, kok danyang ngetek nganguk iki ndak? Danyang-danyang dicokok iki. Oh iya. Tuwa iki, tuwa iki. Danyang mulo. Danyang pendem, danyang ngumpleng, danyang gobok, malah dadi stroberi. Jajal lambung nak gak percaya. Ngletong ae kandhane yo. Apa? Bacin ya Mas. Lah iya, ngrayu cewek kok hubung-hubungan. Loh, mar iki aroma apa? Bacin, Mas. Masak enggak sih? Iya. Iki Lion, Siti Toklang, masuk diambung tenan. Duh, kesempatan lo. Ya rayu cewek rasa ubet-ubetan. Yes. Sayang. Piye, Mas? Sinar lampu malam hari ini cerah. Kamu tahu kenapa? Kenapa? Karena kamu sudah bersama aku. Ya Allah, aku dirayu, Mas. Aku dirayu, Mas. Ya Allah, Mas. Ini kita nata mak belum ngene lho, agek kato. Dunyame ora digono gini kendelem ra karuan. Sing penting nekat. Ah. Oh nekat ya Mas ya. Iki awakmu karo awakku. Piye? Kita berdua kudu ngerti Mbak Lola nyanyi. Berbeda beska apa kata? Berbeda kasta Mas. Sampeyan ndek ka sekolah ning ndi le? Aku ning gone Man, ora tau munggah terus gone Men. Kok Man Men? Pantes pengetatan ya Mas ya. Monggo. Mari kita saksikan inilah dia, dia, dia inilah dia, dia siapa siapa dia. Dia, dia siapa siapa, siapa dia. Dia siapa siapa dia. Kenapa tak serampang lho. MC kok bulat. War sini. War sini. Iki jengen, jengen kok ya mau gonta-ganti iku ndak sak penak dhewe iku lho. Lah nek ra penak engko mijetno. Eh Kang Julang. Kaya bakul sego pecelek pasar taleni. Lho iku jenenge model. Iki jenenge model. Model, Mas. Mari bojo mertine tas kresek kae. Heeh. Iki model-model ngene ya manfaate lho, Mas. Apa? Nggo gendel duwe. Yo, berbeda sastra. Anu. Anak lanang iku. Iki bangsane yo gak cocok. Iki lho dangkene. Kayak gelem. Iki lho wis tuwa masa kok. Ora apa. Wis tuwa lho. Wangerti. Piye iki? Iki Pak Toto iki. Aja. Ayo, Pak Toto maju. Maksudnya iki Pak Toto di anu iki kan ape latihan. Iku jenenge Pak Didi. Sama-sama Didi. Nek Pak Toto iki agek penggaweane iki ado limpus. Lah iku sapa iki? Iku Pak Didi. Kangane. Kangane. Kangane sapa? Kangane Pak Toto. Lah podhae. Sak dalan. I nuruti permintaan sing wis kangen kanca-kanca iki. Mak Blewok yo Mas. Ditimbali Pak Sutrisno yo matur suwun. Nggih. Aku terneng kiwan ayo. Lho, pas resen aku. Piye enake ngene jak udan-udanan ae lho. Udan-udanan. Nek udan-udanan. Dak kowe iki jagong niku buantah karo Pak Didi ayo udan-udan yo ngono. Maksudnya ini udan-udan banyu. Udan-udan apa? Banyu. Rumah saku ya udan-udan kono. Eh pak Julang, pak Julang. Pomo ibaratnya Bu Indra ini dadi ciduk kono gini. Ibaratnya misal aku dadi ciduk, umpama aku dadi ciduk Mas. Eh dadi mayite pas. Tengani lho. Dadi ciduknya kayak mayite. Aku kan jadi mayat kok urung iso carane kowe ae ngono piye ijolan kok mayat kok ijolan umpama dadi madu ke dadi apa dadi tawone umpama iki dadi
dadi kapal ki dadi apane? Dadi kapal. Aku dadi nakodane. Iki upama dadi mendung ki dadi apane? Aku dadi udane. Lah iki mengene dadi udane. Aku dak mau udane terus, Mas. Ora usah nyungir golang elek lho. Kowe wae wis elek mau nyungir-nyungirno. Agek dikwenekno niki apa sampe adol-adol lah sampe. Adol-adol iki. Adol swara. Adol swara. Ati keseksa. Mas, nek iki judule ora ati keseksa. Dengkulku sing keseksa. Kenapa kok ngono? Lah witekno piye, Mas? Ngene apa? Sinden ning gempung-pung ngono lho, Mas. Lah kowe apa? Lah aku malah dingklek ngono. Iku lumayan di mbak ini latihan kae malah linggeane telenan. Pengen puk lungguh aku wae. Alah lambe nggo kesempatan. Iki panjenengan iki Mas Sutrisno. SHMM nguri-nguri kabudayan. Mari kita wujudkan kesenian ataupun profesi apapun kita tekuni dan kita kuliti. Sukses bersama-sama. Ati kesiksa yo sinareng Sandra. Has Sandra, ati kesiksa. Sing ya awas sing apa kabar apa kabar. Maine apa maine? Maine yo komat. Iku kesenggol iku. Eh lampune iki. Kok malah mati kabeh. Lho kok biasa, Bro, swara tanggapan. Nah. Leyon iki. Piye nah lalang. Lho kok iso ngono iki lho. Dialang kok mbok pledingi maksude piye? Ora nanggone. Ora nanggone iki nyediani yo ngene kok. Ngene iku nak golek modal iku sing akeh. Lho, jare nak kurang modale ape mbok modali kuwe? Lho, kowe ra kondo, aku mangkat kok ngerti wong gesek. Gesek. Lho, maksudnya gesek apa ya? Gesek apa? Arit. Lah, maksudmu gesek apa? Sese kok apik ta iki? Angger awor aku ya pokoke apik. Mas, biasane dagelan nek wis apik kuwi. Terus? Wayah. Walah. Aja wayah yo. Ning aku latihan urung tau dijak toprake lho. Ndik iki wis ngono kok treke ra roh e. Ndik apa nduk? Lah kok dikon nyekel nrotuk kok. Lah mosok nyekel nrotuk iki lho. Ayo. Ayo, Mas. Ngati kesiksa. Ati kesiksa. Monggo. Lakune wetipake padha lah bojomu mlakune kaya tipak meri.
Ancen cekle wonge kok. Piye? Piye pengennya aku piye, Mas? Niki lho aku gak ngenyak kowe. Mbok nyek piye aku? Rumangsang. Piye? Gimana perasaan Anda ketika saya sudah begini? Iya. Aku terus mulai aku. Lah kenapa? Disenggol terus kok. Disenggol apane wong yo kenek wetengmu. Ayo aku kowe. Aku mau mbok darani apa? Wong iki awet enom, aku oh. Mau ngono. Oh iya, mau muni ngono. Mau ora muni ngono ya, Pak. Iya jelas, mau muni piye, Mas? Ora ngono. Muni ngene lho. Ngono. Kaya ayo-ayo dhewe muni ngono. Jolah, kamu jangan berbohong di depan dia. Kok ya aja titing-titing ngene. Itu bohong, Hani. Kamu percaya sama aku kan? Cah wedok jenenge mbok leh Hadi. Ani. Oh, Ani. Hadi sing guwang ngarepiku. Awang kalau sesuai tadi apik tenan sumpah. Sesuai apik tajak ana peresmian anu pipo. Lho. Peresmian nek pipo iki. Lho kene apa pipo pabrik pipo yo nduwe dhuwit kok. Sesuk ana peresmian pipo. Melu aku ya masang keran. Kok masang keran iki lho. Lah iya ra apa-apa wong dagel iki ditun biaya pantes. Eh tutukno mak bawa. Blewo. Blewo. Blewo ya gowo. Blewo. Yo. Lali, kayak lali, nak lali, tanya makang mas. Loh, wong wedok kuwi gak lali. Apa? Laler. Laler. Yo, kacut. Lilo aku. Bokongmu merasa nyenggol, bokongmu gede aku. Nyenggol. Bokongnya gede aku. Masa bokongmu? Bokong semini simbol gede, bokongku karo bokong ibu Eni. Alah ra percaya nek bokongmu gede. Tenan alah yo yo kok gede. Alah gede tenan po ora. Jajal buka ning kene nek wani. Aku yo malu ah. Ih, wis dadi saiki sumpah. Ketek ape adol omah iki. Kok adol omah. Mas, ape adol omah? Duwe omah piye?
cilik. Maksudnya ada lomah, omahmu kan gak jeruk, sesuai tuku ning daerah pasar Pendungan. Ben pinggiratan gede. Ditubruk telele. Yo maksudnya pinggire kok yo. Yo bajuke. Lilo aku untuk lilo. Energik. Lah mergo nyembadani panjenenganipun iki wong seni kawit cilik to. Wong tuwa milenial. Nah, apa? Wong tuwa milenial. Iya, mak anu mengikuti zaman. Nah. Iki milenial nak kowe milenium. Nek kowe? Heh, aluminium. Milih lawang nek kowe. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Iki nanjake aduh. Ije siji. Ije meneh lho, Pak. Apa kuwi? Manjake sing dangdutan neh. Oh, ije siji. Mbak Rahma. Oh. Anu Rahma KDI. Loro. Anu ijin. Nek omah ana tugas keluarga. Ana tugas keluarga. Ana ngene ae, Pak. Sing Mbak Ria karo Mbak Arina di kon rene bareng. Bareng. Bareng-bareng. Dalang monggo. Coron dangdut iki ala-ala artis. Apa? Jajal di al artis. Jajal di iku yen. Sapa mau? Kok jajal di iku maksude? Jajal MC ni. Sapa jenenge? Rialola karo Arina. Oke, ya MC ni. Baik pemirsa. Kurang gede yen, kurang gede. Kurang gede. Baik pemirsa. Kurang gede, kurang gede. Kurang gede sithik. Baik. Aja dimot. Diri kurang gede terus kok. Suara gede iki ra perkara dimot. Lah piye? Baiklah untuk semuanya kalau pada ini. Caranya ini aku piye tau Pak Julang? Anu. Ini gue gak kedadangan sokor. Iya aku gak mau selamat nonnya. Iya. Baiklah semua Pak Arma hari ini untuk bergabung. Baiklah Pak Arma sebelum ini. Baiklah ke Taman Sarbini ngamur Rai. Baiklah malam hari ini bergabung dengan. Baiklah pada malam hari ini ketemu dengan. Anggil ya Pak. Sesuai tak keprok dasem. Kok ketemu. Ya maksudnya dikeprok gobloknya gen karek pinter nih. Ini diaturi. Ayah Lola, Eko Ayah Lola. Pria. Pria Lola. Rasa diceluk masih nginceng di kono. Iya, yuk. Ayo. Ayo sayang. Wuih, gayam sayang nih ngomah keprok piring. Terus biasa aja nih ngomong nih nyambut gawe. Iya. Sing penting tetap. Awak di semangat, semangat dalam kerjaan bekerja. Apapun kita lakukan dengan tekun pasti akan sukses kayak Pak Tris. Lah sing satu mana? Sitoke mau ndi? Sitoke ndi? Oh. Ilang kabeh, oke. Okay. Oh, karek siji. Anu le, mergo mau saking sibuke. Oh, terus sing satu. Sing satu terus Mbak Ria. Iya. Tadi sama siapa, Mbak? Loh, kesininya sama siapa? Sama orang, kirain sendirian. Gak, aku gue pedah kok. Anak gue mobil ya wani. Gak, aku gue pedah. Oh iya. Nyalah mobil Pak Toto mah lo, nyalah mobil Pak Toto. Pak Didi. Laki ku nak orang ngerti mbok yo takon ah yo. Nak ngerti mbok yo takon. Ben nang gitu ben ketok pinter lho. Rapopo. Iki anu Mbak Arina langsung dicus nyanyi. Iki mono permintaan lagu sing lagi ngehit judulnya Korban Janji. Korban Janji tau korban wedhus mau imbuh lali. Ayo Mas Ivan, Korban Janji sama Dek Arina. Soale engko diteruske meneh lakone iki sik apik. Iki kok Bagong oyok-oyokan. Baring ngaji jam 3 iki koyoke. Setengah papan. Wong ora tau tanggapan dadine iki mumpung ana seng nganggur, tuncepi kabel kayak diesel muni. Dadi. Sing muni diesele nang pendiange. Diesel. Ya. Ayo Mas Ivan. Kene lho. Korban. Aku seneng ning kene. Yo. Ketutupan. Kok kasete diarani ora ana ndase. Engko nek aku ning kene mundak kepadangan, soalnya badokku kok neon. Oh iya. Anu perawat.
Piye duduk gandeng ae ben gak ngene on. Aja kok. Kok pecah to iki. Malah merempul kok bunderane pirang-pirang. Iki wis tak tutupi kok. Ah, ganjur mesti ra betah inget-inget iki. Iya. Gitu. Liriknya semua ganjur. Mas, ngingetnya langsung gak apa-apa. Iya. Adiem Toto. Hei hei Yon, ganjur apa Pak Toto? Ganjur apa Pak Toto? Iku Pak Didi. Niku wau senyuan lagu sinten. Senyuan lagu saking konco-konco Jakarta. Koncone Pak Sutrisno CS. Oh iya, salam malam hari ini untuk Mas Mansur dan juga Mbak Mai. Pada orang-orang Madura. Mbak Mai yang dari Madura. Mai Madura. Orang aku kan arep titip salam ke Papua. Luk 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 luk. Awek tenane yo ngene. Ayo ngadeg meneh. Wis sampe dadi ta iki sumpah sumpah. Seneng aku. Awek tenan. Oke, yo Mbak Mae. Aku pokoknya kangen sama kamu. Sukses untuk kamu. Pada orang Madura. Disapa nganggo basa Madura, Pak. Lagune Korban Janji. Nah, nggih. Monggo, Mas. Mae, I love you. Matur suwun. Aku balik nggih. Nggih, matur suwun. Lah nggih. Nggih. Ya aku nggih matur nuwun. Nggih. Sangoni. Hah? Sangoni. Sangoni? Heeh. Engko urusane nek guri. Heeh. Makasih. Akeh iku. Nggih, matur suwun. Matur suwun. Nggih. Heeh, kakean. Aku balik nggih. Nggih. Anu. Piye to, Pak? Kau nak selat tutukan ini dorone awake dhewe. Awake dhewe iki mengdune mengguri ya. Niki niku Pak, wonten panyuwunan. Ngopo neh? Niki saking sing gadah sedaya niki. Oh iya. Nggih. Nyuwune aja lamis. Iki aja lamis. Oh iya ben Mbak Ima, Mbak Ima. Sa grambiangan mawon Pak. Oh iya. Di sak ramban nggih. Sak ramban ya. Bakdo niku terus bacut kelakon. Monggo. Buka celok mawon buat teman-teman. Kang Leon, matur suwun. Baca tanpa
Bagong bacut kelakon celak nampa duka. Ayo suwan Bapak Semar. Suwan Bapak Semar, Gong.